cahyane sasongko kumenyang kalau tanging omah anggih ing dasi amur wakane gelare upatara sesarengan angujuaken puja puji sesanti kunjuk mengarsane kang hamur baing dumati pangasifat welas miwah mohasin inggih Allah subhanahu wa ta'ala kang sih paring nugraha kabagas warasan kawilujengan ring panjenengan kula samya sesanti gonggo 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 tri gonggo gonggo pinayungan mendak cokro durga ayo ayo rahayu kang samya pinanggih nangge katiti surya kaping 1 wulan Juni warsa 2020 ana ngagungan tepi werda ngamrake sekar manca warni tembang manca warna sawetara ngentas putra Madya Siri Kaupaten Sanggah Ayu Setia Amalia Putri Putri Kinespun Bapak Sumardi kalian Ibu Dewi Indriana ing nalika mangke wis tumapake akhir dewasa ninggal mangsa mutabya ring madyaning bebrayanaken kang lari tumurni wayo jodo nyoto kang samudati gagung kang sinuwatak sura sudira mumraga lamun ton cinuri warga mangke anggung sinunggung dening keluarga cinaket apa to tanggane keluarga warga muda kawung kampung pawestri kawulyan desla lonan manjing wonten ing wisma pahargyan urut kekandengan kalawan kadang dewi mangkono kang ageng busana seta kemal sarwi petak ipindo tutul manabur sarana mangkono kang ageng busana tresna tempal samiwantine mungguing paseban mangkono kang ageng busana tresna tempal sarwi abrite pindo tawekar mangkono kang ageng busana wilis tempal sarwi ijune katintene pamethuk lagi kumlatuk ing aglaring paharjan jajal real tumpang dengkul apun pamitangan awet dari elang paing tata cara sawetga kang samemuji ngasane Gusti tauping temanten kekalih wit purwa madya wasana tumugiring waksana kinalosna ing
Joko Basuki. Kepareng matur dumateng para warga Kudo, sagung para tamu kakung putri ingkang nedha. Amun kadhe sampun rinancang pinakit rinembuka dening kaluwangsa tumapaing gati ing kalodhangan enjang siang punika sampun rinancang pinakit rinembuka dening kaluwangsa sikur kuyung dening para kadang-kadang sutresna budaya ingkang sepisan rias penganten rias jenis mijil saking lerep Bonrejo Kecamatan Karangawen ingkang angka kalih foto studio foto anam grafis saking Bunyaran Kabupaten Demak ingkang angka 3 sound system Baitul Kru mijil saking Klipang Kota Semarang. Kula Supriyadi sarjana pendidikan ingkang ndereke lampahing tata cara ing enjang siang punika ngaturaken wilujeng enjang wilujeng pakarya sesarengan wonten ing tumapaing gati pamangkin. Nuwun kula nuwun.